di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini Mama Bang lanjut. Mikrofonmu siji deh. Aku jaluk mikrofonmu siji. Pripun nate kok iki beda karo padha. Iya. Makane rasane nganggo cucuk. Ya ora apa-apa tak kanggo pamipun para tamu. Ora apa-apa, alhamdulillah sing penting bayaran. Iya. Lan aku ki nyaman kowe iki tenan gede to. Sandal muncul, Mas. Penyanyi kok totok ini. Lebon ngorong-ngorong. Terakhir sejenis. Oh ya lanang ya, iki ya lanang. Oh ya lanang. Padaku. Tapi nek padha lanange wong aku wedok ya. Heeh. Aku milih lanang ketika ae. Wong aku wedok lho ya. Lah nyapa? Delok kan apa ya lan dhewe. Ora yo gede nggonku. Oh. Gede nggonku to. Iya iya. Nggih, pripun Mas Kang? Heeh. Iki ngene ya. Saurunge ditepake dhisik. Oh, ngaten. Nggih, kula tak salamalaikum. Tak salam nggih. Nggih, saderengipun sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iki sapa iki? Oh, Raden Takrodo Mas. Duh, lek aku Mas. Anu Radene seragame anyar Mas. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Wis lunas kok. Wis ngenyek wis. Ya. Urunan 150 tok ya. Tuhan bayar sendiri. Oh sekali. Oh alhamdulillah. Nggih dipun tekanaken nami kula Mbak Tumini. Nah, dalem kula mricok Kartoharjo Karangmojo Barat Magetan Jawa Timur Indonesia. Kuwi jeneng asli sesuai KTP apa? Seneng tanggung. Panggung nek nama asli Suwandi. Ojo ngono to, Mas. ora apa-apa ki mung sono lakone wong urip kudu usaha golek duit. Iki timbangane okol kok nakal. Iya. Pelajaran macul malah untukku sing kepacul wae. Tuh, Kalian dina iki tenan ta kaya padaran kabeh padha kowe ngerti apa ora? Tribun. Ingkang kagungan hajat Pak Heru Purwanto ki gondrong. Rambuté dawa. Dawa. Padha karo kowe ya gondrong ning dudu rambutmu. Apa? Untumu. Iki ra gondrong kok. Kok iso? Ya Allah. Dando. Alhamdulillah penyanyi maem. Oh boten, aja mangan lemu. Pitikku wis entek kono. Oh pitik. Rencang kula alhamdulillah. Nggih, pripun? Iki mergo gak ana Dumas Manggolo. Sing Kudu libur gejul sawetara. Ngaten. Kowe mau ngomong kowe saka besok Kartoharjo cedhak pondok apa tuh? Singawali Songo. Singawali Songo. Kowe yang pernah pondok Nggih, 3 tahun nang mriko. ning pondok Singawali Songo. Nggih, tapi nuwun sewu mboten saged ngaji. Lho, lah kowe pondoknya apa? Kalian rosok. Lah kok kowe rasok kowe lho. Manggon iki jero paling jobo. Jobone Mas. Walah. Kan cah pondok kan mesti buat sampah-sampah kan bukan biar apa-apa disyukuri mawon. Syukur. Ya syukur to ya. Lah pripun? Ya syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Saiki ngene. Pripun? Iki umpama tak kon nyanyi, saiki mengko ya kesuwen. Swen. Dadi langsung gejel wae ya. Oke. Swen enggak bagi enggak tajud Ya. Hero iki. Lah padu mudah pindah wae kok, Dong. Dong, Dalam saiki ben semangat, Nggih. dadi ora semaneng. Umpama kita tembung umpama lho ya. nggih pripun? Umpama reyokan niku pripun angsal apa mboten kok? Dah, Mas, aku jari angi. eh Jari angi. jare cincingne wong lanang lho
kok jare lanang kowe iki. Oh iya, aku sunat kok iya. Lah iya. Lah iki umpama reokan. Nggih. Nganggo jatil aku reokan sing dadi jar sapa? Piye? Terus sampean Mas? Aku lho. Sampeyan numpak iki. Masih numpak bae. Wis kene. Pripun? Saiki reokan ya to. Oke. Gak apa-apa ya. Ora apa-apa, Las. Nek aku pesen karo kowe. Pripun? Iki tah yo ajangan tanggapan. Nggih. Umpama kowe sing maringi sawer. Nggih. Yo aja tolak ya. Betul. Wis pira-pira tampano. Nggih, nasi ramat ini yo bangetan ngono ya. Sanggulan macam ayu kon reokan to, Lik. Sing di omah barang iki lho. Gulakan rabi. Gulakan rabi. Ora, ora batu semen. Bangun ya. Ya, ya, oke. Oke, reokan. Reokan. Oke, rabi ya. Se. Kaya ora tau tanggapan to, Lik. Iya, buku Gede. Iki sak omone jareku dicincin nek ketok sithik mboten apa-apa. Ora apa-apa. Mboten nggih. Mboten apa-apa nggih, Bu. Kalau lanang nek mboten enten awrate nggih. Ya. Aman. Oke. Yo. Ya, sik. Wis. Parang iki. Nun sewu, sik. Kayak anake sapa? Anak tengah ini, nun sewu, mohon maaf anak kecil jangan terlalu mendekat ya, ini atraksi berbahaya sekali. Ini bapak mati nanti akan Bapak gundul macam itu. Oh iya ya, makan kerikil, makan kursi, telak rencong. Itu jadi manusia kok bebas teman. Ya, jangan mendekat ya, kamu Oke. jauh saja ya. Ya, saya mendekat gak apa-apa cepake saweran ngono dari Mas. Ya, apa-apa. Tepuk tangan dulu yang Oke, yuk monggo. Mas. Ya. Yuk. Sadare cukup nek timbang cepat nek. Yo, man-man. Iya. Tapi kok toh? Entuk. Ya. Mangel. Ora apa-apa tuh. Mergo kowe kenjuke tak sampe ini. Ya. Ya ora apa-apa kita tambahin bisaku kowe ya. Oh, masih ada itu 50. Oh ya masih ono. Masih berduit. Laris. Ono piye? Ono piye? Aku kan cepak sing di rumah lali kan ngono. Ya, lanjut. Mas, ladala ya. Yo, ladala tepuk tangan. Mas, ladala. Yo. Ah, untune jodoh-jodoh, untune jodoh-jodoh. Tambah terowos kocok kaya ngono. Ojo misi-misi to, ojo nangis. Ya.
sik to, puasa mandang sik kowe iki kaya rumangsaku kok ya. Bro. Saya ini makan Mas. Oh, bengi. Awalnya Mas. Awalnya Iku mulai puskesmas dan apa-apa los ya. Agak bisa. Lucu nenek Dumas Manggolone. Teko-teko jukiran. Tok ora sadandan ayu omah. boleh tak jukiran rasa dadan ngono. Iya. Niki Nah, ora sing nyawer makne. Di. Sing mburi rek. Oke, lanjut yo. Ojo kono abang-abang yo. Tepuk tangan yo. Tepuk tangan. La dalah itu. Ya dalah. Wah. Alhamdulillah. Syukurnya nggak apa-apa Mas. Iya. Rasanya ini dulu ada kunang-kunang ini. Oh, Dalam. kanggo tobo. Nggih. Pamit kagungan dalem. Nggih. Moro munggah. Nah, Sing. Pak sinten? Pak, Heru Purwanto. Heru. Lho, Heru. Pak Heru. Lho, dari kancaku sekolah. Wah, Heru. Ya Allah, jadi manten. Mas Nabi enak, alhamdulillah. Pak Heru. Ya Allah, jero wae. Nggih, nun sewu Pak Heru karo Ibu. Iki tugas kula sampun rampung. Ya, jamyo. Kayak delok. Jamku mati, Mas. Niki medali sampun siang, boten sekeca nak kelantur-lantur. Ya. Tesih wonten Enek nopo masalah? nampi wonten bubaran. Nggih. Anu boten sakit kesel, Pak. Boten kesel. Bisa nolak kuning lho, Pak. Pak, kesel lho, Pak. Aku gak dilon rekening, Pak. Boten Pak, niki pun lunas, alhamdulillah. Bapak wonten nopaken ngapunten nggih. Kanggem Mbak Manten, Mas Manten. Semoga bahagia. Nggih. Oh, pamit bisane mumpung rokok jaluk rokok buka kono. Anu Pak. Semetnya obat Pak. Iki yo kancaku TK. Lah rezeki anak soleh untuk dadaan dia mulai kerja ki kerja ki ya dadaan sebabnya dek ben jane enak sing mantene dhewe sing aja bae gak sida terus ki diduadak demben pancen oke lagi engke aku wis budal didadak kon jatil kalau mboke mulai tantang ngaton dadak kon Mboke. Kalau sini lagi mulai. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Rezeki anak soleh, alhamdulillah. Dadaan jadil nyanyi pokoknya apa dinyanyi. Yang penting cuan. Ting cuan, guys. Cuan Kena dan itu cuan. tambah tuku semen. Kena itu tambah tuku semen. Ora apa-apa wis. Nyanyi apa-apa.
dadak wis budal urung nggawa klambi. Akhirnya mulih juga klambi. Wes. Mulih juga klambi. Juga daerah barang. Budal nek. Ora apa-apa kok sini kan. Kel guys, mbok guys. Ndut tok. Heeh. Angger dhuwur ngene iki mulai omah. Ki aku apa mbok matun? Atun. Nah. Ndut tok. Iki wis leret. Bar ngono kok ngarit. Leren mau ngarit. Tepakan dus. Dus itu kue ndro ora oleh tuku sak juta. 2 juta ya kok. Apa sak juta setengah ndro. Nah iya, rasa. Oke guys, kita berangkat dulu ya. Doakan sukses selamat. Kita tuku semen, semen. Oke. Oke.